Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati, nyuwun wonten timbalan ing dawuh, Yayi. Sawetawis Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Ewadene rayi para boten kepareng munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana raos kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Iye. Sawetawis radi bingung manahipun ing Raka Ndarawati. Anggen kula matrapaken dhateng kawontenan kula piyambak. Ing atasipun ing Raka sowan dhateng Praja Ngamarta, parandening mangke mboten nampi atur saking paduka Kyai Prabu ing Ngamarta. Inggih krana sampun sawetawis Pandhawa bebasan kuncatan kekiyatan. Wiwit nalika semanten pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Murca saking praja ing Ngamarta cinidra dening satunggiling wanita. Inggih menika pun Dewi Mustaka Weni engga sepriki pustaka Jamus kelima sada. Dereng kepareng kundur wonten praja Ngamarta. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya angupaya parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu lajeng wonten pundi malih anggen kula badhe angulari wonten pundi dununging pustaka Jamus kelima sada Koko Prabu?